Mana Dek dinginane? Jajal kamu pengen roh aku. Apa nih? Pengen roh iso kendel karo kamu ora kowe. Jaran keceglong. Radiuntang melu jagong tanpa reca pesta reca tanpa tumes tanpa lombok singgaran prera esek Sugeng dalu Mas. Niki Mas Yuda. Kabaripun pripun? Sae, Mbak. Kula pun kangen. Lho nggih. Dek. Aku cinta kamu, Mas. Nyileh Dek. Apa? Aku nyileh. Hah? Kendong Mas, kendong. Gak Aku gak nggowo. Dek, sing gejeglong mas apa Dek? Jaran. Sun mata kaci. Ojo Kajar. Iya ya, kajar. Mas Yud. Jaran kejeglong ning tengah Mas Yud. Muga-muga. Mas. Esek. Mas Yud. Iki lho, iya ora. Aku cinta Dan kamu. esek. Esek. Kita jalan-jalan ya sayang. Kamu bener ini Dek. Kita Sun cinta. mata kaci Kakean, mati. Dek. Lah jaran kejeglong. Dek, lek ngesek-ngesek kakean, Dek. Iya. Esek. Ngadang-ngadang Mas. Iya, Dek. Dek ora kendel belat Dek ning aku Dek. Esek. Kurang ngedal mesek-esek. Esek. Ngapa kowe? Sun mata kaciku, sapi gejeglong. Esek. Kurang ajar ya. Nyapa kenamu kok esek-esek nih, he? Peh bojomu ora nek ngene kok esek-esek nih, he? Ora. Ayo Dek, pas Kamu kaya esek-eseken. Esek. Aya. Dek ora kenen lho. Alah goblok. Piye ta? Jaran kejeglong. Esek. Jaran kejeglong Iki wis mulai. Esek. Gak kenen kowe. Wis Esek. ngene esek lah Wis sondang dari pisan, Guys. Esek. Nyapa kok esek-esek? Kowe nyanyi aku. Menghina. Menghina. Rumah samu. Iya. Kapok pra kowe. Esek. Kok cek ngengkel ae to, kok cek. Esek. Mas berjela, Mas bubu. Mas ayo bubu. Mas aku hamil. Mas. Kak. Esek. Mas, aku bubu. Ditambani dicukuk. Loh. Eling nyapa to kok kaya ngene. Esek. Mas berjel. Mas berjel. Aku gak adik. Mas berjel lho. Tak bacol. Dang Mas berjel. Tambahan Mas. Menengo, ayo ditambani. Piye lah nambani? Ora apa-apa, ora tambanane lho. Assalamualaikum. Piye Dek? Piye Dek? Dek. Piye? Ketorone piye? Balah Dik. Riwuk Dik. Mangsaku wong Ora ngono ora mari-mari. Kok iso kaya Mbah Kuntan ngono lho Dik. Model. Mangsaku. Iki ada teko sono rombo tak omong. Panaraga. Sampeyan aja ngono. Kuwi jenenge lak melecehkan perempuannya apa mak kok ngene. Iki enek bocah. Lah aku diwarai yuda. Esek ngono ya. Malah Dik Brojol. Lah ora diapa-apane barang kowe. Ora diapa-apane barang. Kamu itu jangan begitu loh. Kamu itu seorang laki-laki harus menghargai perempuan. Jaluk piro lho, Dek? Iki 750 gelem aku lagi karo iki. Alah 750 iki 500 ninggal pelek. Oh, gak ngono. Piye? Aku itu perempuan nyenggol iki lho nyok.
Kalau sidik tok kok. Jangan kegedean teremos nih. Gak ngono, kita itu seorang perempuan harus kamu hargai. Iki aku podo karo mbak Ayumu, podo karo ibumu. Jadi kowe iki lek kurang ajar karo aku kualat ya. Loh, Yuda malah mendelik. Loh, didilat. Samane itu. Nyek, senenono. Sopo? Alah kowe kene. Senenono kurang ajar. Aku meneng lho. Kowe maneni aku. Sopo to, Mbak? Aku meneng. Mas kamu. Jangkrik mental. Modelmu kalah dhisik aku. Jarek. Kurang ajar karo aku. Cilik ngawur. Rumasamu kayak atiku ora loro. Kalah dhisik. Ora apa-apa kowe madoni aku, ora apa-apa kowe. Sabar ya Mbak ya tadi. Aku sabar. Ora apa. Lho percel. Lho tangane. Lah, Trunyam. Nyapa kok ngomong hatiku gak loro? Hatiku loro. Ora loro atiku ngapa? Ora ning ngono lho. Ngawur. Ora wong karepku ki ora ngono. Ora ning ngono maksud iki ndak-ndake ning kene iki wong Yuda bareng iki ya kudune wong awake dhewe iki ning kene paribatan nyambut gawe ning kene Bu Supami iki kudune matur nuwun Mbak karepku ngono. Yuda kalau sing nguwangen. Aku ra katokan. Oh, dia moco kaya ngono to. lah aku ra mbukai benggangan blas. Ojo ngono. Aku kan benggangan. Aku nek ngono kuwi iki rasane lara. Atiku lara. Ojo Lara ngono. piye to kok? Aku gelo. Gila ya terus apa? Apa? Iso ngene to. Apa? Ora. Saya kono apa? Ora apa-apa. Aku ra piye-piye wong aku iki ning kene dolan, Mbak. Aku ning kene menghibur masyarakat. Ora piye. Masamu aku yo. Nyapa kok jupuk ngene aku? Ora nek lho kowe. Contoh buta cilik enek ibu. Aku isin rumah. Lah karepku yo anu ora ngono. Ora sengaja. Apa? Ngapa kok namu bocah keling apa? Anu apa mbok wak demi nyapa iki? Kowe lho marai nesu. Awakmu lho. Aja wedi dik karo wong wedok iki. Maju lho. Hei, wong wedok. Ngapa? Larang bram. Tak warai. Iya wis. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbang wong wedok. Rumangsamu apa kaya wedok-wedok dhewe. Kaya ayu-ayu adek kabeh. Saiki kok ngomong wakeh ram kancane ra iso ngrungokne kok. Ayo. Larang brambang Timbangane lombok larang wong lanang. Timbangane wong wedok. Gayamu apa? Gayamu lus. Oh alah lus-lus. Walah lus. Diceluk bubulus. Heeh, celuk si busi kowe iki. Rupamu ya. Wis ora mageri, Nyekleno gapit. wis ora nyegeri. Ora duwe duit awakmu kuwi. Rungokno. Gayamu. Gayamu. Agustus Januari. Putus gak putus hari ini. Masuk ora, Dek? Masuk. Ah. Januari, April. Waduh, orang tuh dari Januari, April. Ora apa-apa, Dik. Golekno kata-kata. Januari, April. Hari ini. Kalau enggak hari ini, Kamu tak bedil. tak bedil. Dah. Gayamu apa? Yamu lus. Kaya wayu-wayu dhewe. Ayo dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Jare. Ben wedi. Masa raiku kaya tungkae kono piye to? Ben wedi lho wonge ben wedi. Tungkakku lho mletek tungkakku. Mandak raiku kaya tungkakmu. Gayamu tok. Gayamu tok iki. Rupamu ayu. Aku seneng. Lho. Mripate picek ora seneng kaya ngene iki. Aku ora seneng. Aku ora seneng. Alah, sepiro bantre playumu? Sik banter playune jet kamu. Sepiro kandre kulitmu? Sik kandel kulite teng. Rawe rantas Malang. Malang Surabaya saja ning Aduh. Malang apa, Dek? Malang putung. Malang putung. Sekali di udara, tetap di udara. Itulah RRI Radio Republik Indonesia. Ora bakal mundur. Di situ langitku junjung. Di situ bumiku pijak. Di situ langitku junjung. Di situ Parewangi sadumo bawuk sanyari bumi. Lalu cangkeme. Apa? Lambemu ngomong apa? Lambemu apa? Sadumo. Ayo. Batuk. Dik, batuk. Ora ngono kuwi mau. Sadumo. Kuwi mau. Aduh keterucut Dik aku. Bocah kurang ajar. Iki karena Mbak Lus iki. Jangan begitu, aku Ya. itu wanita sekarang, wanita dan lelaki itu podo, kedudukannya Ah, sama, beda. persamaan gender Beda. sekarang
Padha jare lanang karo wedok, wong lanang nek nguyuh ngadeg wedok lungguh ngene kok. ngomong karo wong SDM gak teko. Bicara SDM teko. rendah gak. Lho, ra teko dipapak, Dik. Papak dengkulmu kuwi. Kowe lak macangen iki masamu terus lak nuwun lak pipis lungguh napa piye? Lah piye? Ngalon-alone wong pipis tetep ngene banci cara-cara rumah sawu. Karo wong ngene iki wong wedok kaya ngene iki. Kita sayang, Dik. Satu nada sayang. Wanita itu perlakukan dengan kelembutan. Jangan sok kamu itu melecehkan seorang perempuan.